Halo guys, iki ana montor apa iki jenenge? Iki montor apa jenenge iki? Brio. Lagi bani nang di colong maling waya apa iki? Iki kan timo apa ya apa ceritane iki? Kok bani ilang kabeh ngene? Posisi deh balik deh sekolah SD Merjosari. Iki mana hilang kabeh. Ya Allah, kok iso ngelakoni ngono iku wong-wong iki? Kok iso?